برضا الله ولشفاعة رسول الله وعلى هذه النية ولكل نية صالحة ببركة وكرمة شفاعة القرآن العظيم وسورة الفاتحة. وببركة وكرمة شفاعة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم في يومنا هذا شهر ربيع الأول ونخص خاصة إلى كيي حجي سليمان وكيي حجي عبد الغني. Moga-moga beliau berdua sekarang hadir di tengah-tengah kita dan tersenyum karena doa panjenengan sami. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي آمين. Wonten request nyuwun doa dan surat al-fatihah kangge keselamatan dunia akhirat dan dipunlancarakan usaha rezekine saking Bapak Karya dan Ibu Kusnaah. Wonten tiange, tiange wonten pundi tiange? Oh alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semene atusan wonge sing jawab wong pitulas. Ning kene 5, ning arep 2, ning kene luwiane. Warak jabure, Bu. Warak nginume, Bu. Warak angine, Pak. Ya sing semangat ari warek minum mangan karo angin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tua-tua ngosok jawab e. Kon semangat ngosok. Bun. Innallaha yuhibbul fitra kaping 3 ne mungkin pas kula badhe mandap badhe mudun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad aujada binurihi nuran bihi ammal huda وكمل السعود بأكرم مولده المصطفى سيدنا ومولانا محمد sing cilik-cilik bae kaloman sing tua-tua ning kene masya Allah. Bu. Bu, sebelah kene, Bu. Pengen dadi wong loman mli, Bu. Sing enteng ngucapaken Allahumma sholli ala sayyidina
Baka disebut aran Kanjeng Nabi, ayo bareng-bareng sholat. Bi akrami maulidihil Mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin. Kane durung turu bae cilik-cilik kah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a li sunnatihi wa jama'atihi. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katsiran. Allahumma Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Wong lunga ngaji ganjarane nomor Ari Wahid si Kang Sepun. Ya bagian kula batu rega aja toli padang. Ya boleh? Ya iya. Wes diulangi ya. Nomor CC. Karena duduk Jakarta duduk, bahkan nomor siji Jakarta kayak calonnya anak. Ya. Wong lunga ngaji ganjarane nomor. Muga kang hadir mbuh kapan taune lunga haji. Amin. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Al-hadith hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, asatidz wal asatidzah, wabil khusus Kiai Haji Abdul Qadir nggih. Lan Al Ustaz Syarif Muda'in nggih. Kemudian rencang kula niki ingkang MC Al Ustaz Ronita Sya'roni. Sya'roni Kang Garang Deak. Ora jere Deak Kang Garang. Amin Allahumma. Bapak Kuwu Desa Sumur Adem Timur, Kecamatan Kabupaten Indra. Ari wong Indra Mayu, ayu-ayu beli Bu. Aranega Indra. Sayange pribenje. Eman, eman teman. Wong ayu doyan turu. Doyan sembayang. Doyan? Eman beli ayune. Eman beli ayune Bu. Eman, eman teman. Wong ayu doyan gemuyu. Ayu garupane durung tentu atine. Lamon atine ayu pasti akhlake
Salli wa sallim iman, salli wa sallim daiman, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Alhamdulillah, para bapak, ibu, hadirin yang dimuliakan Allah dan semoga disyafaati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wauka bapakku ni sinten bapakku? Tisnaya. Alhamdulillah wonge ganteng masih nom. Ana ngomong wong ganteng kodok. Wong kene masyaallah. Lunyu ya. Rabine siji ya Pak U ya. Alhamdulillah siji. Telu. Rabine telu sing siji wadon sing lorone. Lho, ora kon dudu kula sing jawab Pak U. Siji ya, siji nengan. Iya, siji ga alhamdulillah durung tok. Anaknya pira aja Pak Kowo? Sekawan, papat lanang kabeh ta wadon kabeh? Wadon kabeh, lu pas temen adikula mau sing munggah kak, masih perjaka. Adikula sing mbe mau munggah kak, niku adi nomor 3. Nah, niki tak tinggal mawon nggih Bu. Pak Kowo tak tinggal mawon nggih titip. Arikulasi alhamdulillah ya sampun lho alhamdulillah kula asline wong Jagapura istrine keluarga pesantren Gedongan Bu Cirebon Timur niku diantarane nggih Ari Kiai Baridin batur kula kana Bu Kiai Saiful Bahri niku rencang kula istrine kula sing ngangsalaken alhamdulillah. Wis aja takon warna-warna tentang Kang Saiful, takon ade yak bae. Ya, kok bisik-bisik bae ning guri. Soale bakal kulai kandha Kang Saiful, kulai melu takon ning kene anarang de ayu gule. Modele Kakang Adi pada bayaran ya. Adine lurusing, kakange lurusing. Duh, masyaallah. Ana sebelah kene rang ndak? Anyaran. Ora sing tua anyaran. Wong bayi sing peyot. Para bapak ibu yang dimuliakan Allah. Kanjeng Nabi Muhammad niku manusia yang dilahirkan di zaman akhir. Tapi wujud Nuru Muhammad niku lahire atau muncule ning awal. Niki termasuk salah satu bukti bahwa Allah Subhanahu wa taala al-awwal. Tetapi setelah Allah al-awwal wonten sing rencangi Gusti Allah niku ciptaane Gusti Allah yakni Nur Muhammad. Tetapi kenapa diciptakan dan dilahirkan oleh Dewi atau Sayyidatina Fatimah, Sayyidatina Aminah niku di akhir zaman? Karena akhir zaman tidak ada orang yang lebih layak, tidak ada orang yang lebih mampu menghadapi umat di akhir zaman kecuali satu sosok, satu manusia yang mulia, yang disucikan oleh Allah, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bu, pengen dadi wong sing parek Kanjeng Nabi, Bu? Pengen boten? Temenan, Bu. Baka pengen parek karo Kanjeng Nabi,
Jelas zaman saniki angel karena Kanjeng Nabi anane ning Arab Saudi. Wis ninggal disareaken dikubure ning Madinatul Munawwarah. Ake sing selunga haji wong kene, Bu. Alhamdulillah. Pengen parek karo Kanjeng Nabi, Bu. Pak, pengen parek, Pak. Angger bae takone Pak kasih jawab ya wong wadon, pengen. Kulaku curiga. Ning Jagapura ake wong lanang mati dingin. Ning kene pada bae. Temenan. Masya Allah. Jadi jagat ki karena wis kayakin ki bener dadi kene pada wong lanang pada mati dingin. La ilaha illallah. Ning Jagapura ning kana wong lanang mati dingin weruh sebabe Bu. Duduk karena beli duit. Duduk karena kaken duit. Duduk karena kaken maksiat tapi kaken disentak rabine Bu. Percaya beli? Percaya beli? Hasil survei membuktikan Bu. Ibu wong sumur adem pengen takon nacak lakine balik tas menggawe takone apa? Loh, duit. Anabe takon kang waras takang. Undange gembuk kang bubele. Jare kang saya pula apa aja? Denggol pitak. Ya. Lah kasih takonku tok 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 assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mancing kang ora dikancing. Wis kentang jawaban. Wis mancing enggak oleh dipira. Ora mesem ora apa ku. Enok ya. Teka-teka ku je kakang ki pegel. Wedange dadi durung. Wedang wedang apa maning. Wong duit be durung pluk durung apa. Wingi oleh pira. Ya 45.000. Seket. Ku. Disentaki bae. Oleh 45.000 didlakna aslinya oleh 50. Weru wong wadon. Wong lanang duit bayaran menggawe ning sawah, bayaran menggawe bangunan umpamane ka oleh 50.000 didlakna 45. Weru wong wadon. Laka gayaran ganjil kulaka. Nggih mboten? Bayaran ku 50, mendi 5.000, 5.000 perak ditakonaken. Ya mbok kaya ngerti ora ya? Biwasti lho bikunaya ngerti ya bijenap ya yen wong lanang ki ngudut lamun beli ngudut me medang dodok ngelempengaken beyek beyekan ki ngelempengaken beyekan ngobrol karo tangga batur ning warung manrastaka ya lu entok 5.000 aja ditakonaken maning kakari weru bae. Oh ya wis Kang 5.000 ne Kang Omedang ya Kang. Us lu kaya aku aja disentak. 5.000 ne ndi disentak. Ko. Oh. Nggih mboten. Wong kene kaya kun bleh. Kaya kun bleh. Oh. Ngaku ya. Ngaku ya. Ngaku. Tukang son yang saya hormati. Bokatan MC-ne karo tukang son dihormati bahaya. Ditinggal balik pateni sing kadowan mulai ngomong brek-brek lah kami ke. Para bapak ibu yang dimuliakan Allah. Mau ke apa je? Pengen parek karo Kanjeng Nabi Bu ya? Berarti baka pengen pengen parek karo Kanjeng Nabi laka berarti parek ke karo para sahabat. Sahabat terutama khulafaur rasyidin mulai sahabat Abu Umar bin Uthman bin Ali bin niku sesampune para sahabat boten wonten mungkin wonten tabi'in sesampune tabi'in niku wonten para ulama salaf atau tabi'in ulama
sampai akhirnya zaman saniki arane kia ula. Berarti bakal pengen para karong Kanjeng Nabi sing kira-kira bisa ana ngobrole ana pitakone niku berarti kudu para karoki ki para karo sapa bu ibu parek beli karo kiai umae umae sing parek are sing parek ku maksude sering beli dolan ning kiai ku sering beli lo beli jare parek bu kiai Abdul kiai apa Abdul Qadir iki niki sampean parek beli sering dolan beli lo ning kene sing mulang ngaji siapa ning kene laka ya iya pak kiai kan lo sampean nitipakan anak kang gawa gula watu teh saudu de beli bu beli gawa amplop beli bu gawa isine diisi beli apa isine lapo abangan hijauan aduh eman hijauan mah pak ustad. Waya anak dititipakan datang Kiai Haji Abdul Qadir dititipakan Kang Gaji niki kula titip anak kula titip nggih kula tampi titip ibu diulang ngaji balik ning dinane ilang sendale sampean ngamprang li bu ilang sendal ngamprang jarek Kang Haji Abdul Qadir iki, "Bu, sampean nyewoti kula takon sendal anake sampean ku bengen nitipaken anak, nitip apa?" "Anak kan nitip sendal." "Si takon sendal." "Ya sendal ilang urusane siapa?" "Loh, ide lo sendal ilang jaman kian ditakonaken ngamprang jaluk digenteni, Masya." Lamona sing mulang aja kula kang ibu tak genteni endi duite tak tokok nabu ganti anyar beli kuno ah uang pengen para karo Kanjeng Nabi zaman saniki para kadingin karoki pula bu ngibetan zamane wis akhir arepan kia sinetronnya wis pragat kiamatnya teka durung sinetronnya siapa kan adedi mis kiamat sudah dekat wis pirang episode bae pirang judul bae teka durung kiamatnya ngenteni kepisah antara banyu karo lengah antara wong bagus karo wong bliba go. Lamona desa sumur adem-adem kaya sumure bagus akhlake bagus prilakune sering silaturahmi beli tukaran beli musuhan ana utang ana wong utang baik kang Masya Allah ding pareki ding parani gawana golok gawana arit kune jawane apa lo ora bayar didongakna muga-muga sing utang ning ibu-ibu bisa ba bayar kaya kono lu aja diumbangi toli ketenger wong sing doyan bayar tak doyan apa beli doyan bayar sing parek karoki apal bu ya jare baritinane bu ya apal bu zaman wis akhir sing parek karoki lu apal larang artine parek jaluk pitutur langa ngaji beli bu bobat ngaji beli ngaji kuping beli bener kang ngaji gini wong gini lo kemuyu kang ngaji ga orang percaya lo jare ngaji kita juk aja sampai kosong aja sampai lah kau wong sepinya ning jaga pura nggal tajuk nggal dina anak baik ganti dina Senin tajuk kian dina Selasa tajuk kene dina Rebo tajuk kene gunta ganti tajuk ngaji jam sanga esuk bahkan ning kene biasa sore mangga ngaji so
sore biasa tas jamaah isya mangga diuripakan ngaji tas jamaah lu kaya apa? Yuk zaman wis akhir sing parekaroki artine parek njaluk pitutur langa barang sampean parekaroki iyai pada parekaroki kanjeng no no wong sumur adem kaya ngaku itu denok ngaku hari wong denok maya kudu seneng ah seneng silaturah barang dolan beli pernah tajuk parek musola masjid beli marek deh ngaku kita ngi mulane ayu tidung anak kang kaji Abdul Qadir lan keluargane utawa kang sinten mawon sing melu mulang ngurip-ngurip tajuk al-barokah moga-moga dawa umure amin moga-moga akhir rezekine amin akhir rabine amin amin kang haji rabine milet boten kang haji oh nembe siji je lu cak rabine kang haji di rabine cuan balik-balik ketemu lo ngancing lawang kamar bae hadirin wal hadirat jamaah yang dimuliakan Allah niku wau lamona parek karo kiai insyaallah berarti tandane wong kunku pengen ngeparek ning kanjeng ari wong keparek karo kanjeng nabi insyaallah oleh syafaate kanjeng wong loman percaya mboten wong loman ku sugih percaya mboten bu bagena umay kaya gubuk penggawean itu tukang beca tukang serabutan tapi baka wong loman niku berarti sugih coba wong bisa ne loman itu sebabe dipai rezeki rezekine karena lomane ake berarti rezekine ah anak kene wong medit akeh pirang-pirang akeh pirang-pirang jadi siapa kan sih pirang-pirang temenan akeh kene li akeh alhamdulillah jitoke jero-jero ya jitoke jero-jero wong kene masya Allah wis aja diperiksa maning jitoke wis weruh jero kan dideleng mana wonten salah satu ceritane wonten datang Mesir lamun angko kula nyinggung sedikit Ahok kah kula pengen cerita ana wong Cina ning daerah Purwo Asri bu Purwo Asri ku sebelahe Kediri sak derenge Kertosono niku wonten daerah namine Purwo Asri wonten wong Cina umae sebelahe pesantren Purwo Asri bu setiap dalu Jumat wong Purwo Asri atau pesantren Purwo Asri santri-santri marha maca berzanji al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallimu wa yubarik alaih sallallahu ana sing Allah wis ndi bae lah ya sing penting tang rongokna nggih mboten paham beli artine ora paham sebab linga mulane ngaji wayahe mahalul qiyam tangi ya nabi salam ya rasul salam ya habib salam alaika salawat Allah alaika berbang-berbang beli mata orang percaya berbang-berbang mata ya Nabi salam alaika wahai duhai Nabi salam alaika keselamatan dan salam untukmu wahai Nabi ini kono ku jelas jadi rasakna kira-kira kanjeng Nabi ku teka kanjeng Nabi teka kanjeng gaya konon mau nikahnya kan marhabanan ya
Kang Roni. Marhaban ngau kejeringan beli. Boten aduh sayang ya. Ayo digage mulai kenjri kenjringan kira-kira amber anak dengat dengute kaya kono. Ya beli. Patungan kenjringan kader ora larang ora Pak. Bahkan iki kene iki doyan di organ kene iki. Ya kono kan pengajian gruduk ya beli. Jamiahan gruduk. Ya tak boleh loh. Ya iya. Ana yasinan gruduk, ana organ gruduk. Ngeling gruduk babe. Ya yasinan jamiahan organ. Bayar organ ku kudungan, Bu. Kudungan. Toli wurun deleng lakine ning panggung sawer konon. Eh? Kaji dil kenyat, kaji dil kampleng. Ayo kabeh mongon lho. Deleng nang kono. La ilaha illallah. Wong sumur adem dilawan ya. Segala-gala anak kabeh kene ku ya. Anak kabeh. Alhamdulillah. Pun. Wong Cina mau gak krungu. Maning-maning gal bengi Jumat kaji lagi apa? Ngomong ning rabine ku. Yang bukan kaji wong agama Islamku setiap malam Jumat senengane pada marha banan jareni tangga-tangga liane ku lawase dina lawase minggu wulan tahun ternyata wong Cina kun ku kegugah atine setiap ngaluku marhaban marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jaddal husaini dikirim nak jabure bu kirim akan jabure jadi tinggal bengi Jumat sewise wong Cina kunku tangi seneng ning anane kosida solawat mbu ngerti mbu beli dudu pada be agamane beda agamane tapi gelem ngulungaken ja ning kene bengi Jumat marhabanan boten si marhaban lan tawadon lanang dijaburi tak beli boro-boro jaburi tak beli apa jabure boleh apa maning gemblong geblok apa maning pantes bae wong lanang-lanangan ila kasing lemu wong ngereng-ngereng ka iblis ya habibi ya muhammad ngereng-ngereng ngeten-ngeten di jabure boleh balik-balik paspus paspus lu meru Tole kira-kira kuwune dukung teka burung minggu sepisan insyaallah desane makmur arane ga sumur sumure adem sumurku sumberan genae banyu banyune adem insyaallah lamun kuwune sering adus ning sumur akhire adem kuwune adem boten Bu adem Bu ya alhamdulillah nyumbang di acara ki Bu nyom awal tak akhir Bu awal ya akhir Bu ya aja awalnya baik akhirnya ku doa anak alhamdulillah kuwune seneng di doa anak kuwune payu api payu maning maksudnya dadi maning tahun pira pilihannya rong ewu 17 berarti melu pilkada serentak sing kedua atau pertama sing kedua didongakna baka iya kuwune ibu seneng ya adem insyaallah dadi kuwo ora-ora kampanye Bu kada kula dia abdi di paya apa kadran nggih Bu ya bon Kanjeng Nabi iku manusa kang sempurna mulane sapane manusa sing seneng Kanjeng Nabi sing sengit Kanjeng Nabi atawa sing liweru-weru ning Kanjeng Nabi iku jare Kanjeng Nabi beli pernah sengit ning wong sing sengit beli pernah sengit ning wong sing beli weru-weru ning Kanjeng Kanjeng Nabi Muhammad niku manusia sing sempurna segalane akhlake sempur bayangkan Kanjeng Nabi diwulang Al-Qur'an pinten taun Bu Kanjeng Nabi diwulang Al-Qur'an pinten taun lah kasing weru sekolah beli Bu Nang, sekolah di nang. Boro-boro. Sekolah, lagi libur jadi melek. Masih mending gak yakin daripada ning jaga pura bu. Gawa sarung nyangking, jaluk sangu. Be, sangu, sangu, nyadong.
tas sing boke ganti bapaknya sangu pak sangu ana men apa napa jenang mendiarepan ngaji mangkat ngaji metu sing umaning prapatan dia wewe bature mandek kumpul jabur krungu ning masjid apa ning musala al berkah azan kan Allahu akbar Allahu akbar bagian baik enda baik jadi wong kene ya kader gaji ndau adzan hayya 'alas salam sampai tekang pujian waqosim wakarta lu mandasman golongan iku pujian cuma ki golongane waqosim wakarta wadasman ana wong ngene wakarim lu ya sebelah wakarim ka wong e tua untune kari telu dhuwur loro ngisor siji pengen jamane cilik sampai tekang arepan kaplak blilok ngaji sing jababe karo medang sripit maning krungu krungu ana wong pujian pujian emang bener Rabbana ya Rabbana Rabbana zolamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin bener pujian eta yang beli lok marek ning taju gegah toli beli lok belajar ngaji akhirnya prien waya wis tua marek ning taju jadi dia kita eling ya ta beli warek medange warek jabure segala gala warek akhirnya marek ning taju albarkah marek ning taju albarkah pujian bu adanya ya Allahu Akbar Allahu Akbar lu waya pujian bu masya Allah pujiannya kaya kenen kibu oling rungu ora oling ha ngaji pujian Rabbana Rabbana dolana emposana lu ya wa ilam ampirana aterana lu mana kongkona minal kodingin enak banget ini kan kondolan di empos kon ngateri lu kon ngateri ayak minal kok kodingin dengan kok salah ya beli ngaji punten bu alhamdulillah kula dalu niki saged kepanggih kali panjenengan sami pak alhamdulillah kula kali panjenengan saged bertatap muka nggih pak niki muga-mugia kula panjenengan sami dipun ridhoi pertemuannya dening Allah amin pun Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wong Cina mau sing setiap malam Jumat ngirimi jabur ning pondok kanggo santri Purwo Asri setiap malam Jumat ngirimi jabur bu satu ketika malam Jumat laka jabur akhirnya para santri takon kini anapa laka jabur Jumat maninge laka maning jabur toli nacak pengurus pesantren dolan ning tanggane wong Cina mau wong Cina je pada lagi mendibai wong Cina mau kaje lagi sakit karena sakitnya parah wis tua beli mikiri beli kepikiran ngirimi jabur sempet sehat ngirimi jabur maning toli ninggal bu ma jadi sampean ma kader ga Cina mo modar kayak ayam
Niku wong Cina ninggal mati bu, masya Allah srebeng srebeng wangine ndau mati. Wangine wong Cina dudu wangi apa mau? Biting loro ka guru ya? Haheho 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 ka. Biting loro ka diobong haheho? Dudu wangi kuen dudu wangi menyan Jawa dudu wangi menyan Cina. Wangine srebeng srebeng enak masya Allah dirasakna. Para santri kaget kini je wangi apa? Ternyata esok oleh kabar bahwa wong Cina mau kama mati. Akhirnya kiai ngejak santrine takziah ku apa nih kene ku? Ngelayat wong Cina mau, cuma karena wong Cina mau secara zahir beli pernah ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Beli pernah ngucap syahadat ngarepe kiai, ngarepe ulama, akhirnya namung cetep ngelayat tapi beli nyola. Cuma wangi. Mulane jarene teng kitab A'rafut Ta'rif bi Maulidi Syarif karangan Al Hafidz Syamsuddin niku teng halaman 21 niku dijelasaken mekaten. Setelah pamannya Kanjeng Nabi yakni siapa? Abu Lahab ninggal, Toli Ibnu Abbas ngimpi ketemu karo Abu Lahab. Ngimpi takon, "Hei Abu Lahab, sehat ora?" "Kin siwise mati genah ngendi?" "Li ning neraka." Berarti jelas li bakal wong beli dua iman matine manjinge neraka. Manjing ning neraka beli dua ning iman. Tapi kula alhamdulillah kelawan kulam bebasakan merdeka akan singarane budake Thuwaibah, toli Thuwaibah nyusoni Kanjeng Nabi. Sababia Abu Lahab niku merdeka akan Thuwaibah. Sababia apa? Thuwaibah balik sing umai Abdul Muthalib bapane Abu Lahab niku krungu kabar bahwa Abu Lahab duwe ponakan anyar arane Muhammad. Masya Allah Abu Lahab bungah seneng krungu lahire Kanjeng Nabi Muhammad, bungah seneng padahal beli iman, padahal beli Islam, tapi seneng akhirnya karena saking gembirane Abu Lahab niku merdeka akan budake Thuwaibah. Toli Thuwaibah iku sing wong kang nyusoni Nabi Muhammad. Jadi Abu Lahab setiap malam Senin fi kulli lailatitsnain niku dipai keringanan siksa, yakni sing jemari sing ibu jarine ki muncul banyu ding sesep adem padahal panasnya ketulungan pun ning jero neraka. Masya niku lho. Jadi setiap malam Senin berarti wong kafir baik, wong sing beli iman, beli Islam niku gawe kelakuan bagus nggih, bunga seneng ning hari kelahirane Kanjeng Nabi, balasane ning akhirat seumur urip ning akhirat setiap malam Senin dipai kenikmatan bisa nyesep banyu. Napa mali kita sing notabene sing statuse sebagai wong Islam. Kita bae sing statuse wong Islam ki masya Allah. Ngetokna jabur beli bu, mulut dan gitu. Ngetokna jabur, utang beli. Ora, bener. Beli dadak utang beli. Temenan. Awas bu ya, sing duwe warung takon anak. Nah. Ya, insya Allah sapane wong Islam, wong sing iman percaya kan dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku seneng ning bulane Kanjeng Nabi dilahirakan bulan apa? Rabiul awal niku masya Allah bakal di
tekani diubengi ning para mala. Apa maning ning umai seneng maca solawat, seneng li bu maca solawat bu. Maca apa bu? Sallallahu ala niku solawat jib bu. Tak payah malam-malam gelem bu. Gelem bu. Gelem pak. Pragat ngaji dalu niki bapak maca solawat gelem. Bapak ibu kelawan maca solawat insya Allah. Jadi Habib Syekh kelawan maca solawat maksiat minggat. Kin maca solawat ibu kowe suk tekak beras jalu ke pirang kintal pirang ton. Percaya ibu. Tuh gemuyu dingin turun-turun aja. Gelem ibu. Sukiki kelawan bengikin maca solawat. Esuk teka beras sedulur batur kumpul duit jaluk pirabai teka deak gelem libu pengen libu ngomong pengennya karo gemuyu pengen libu kuate maca pira selawat maca ping pira kuate sewu kuat sewu sewu kuat beli kakeyan 777 kakeyan duitku sewu gede beli si duitku wis telung atus telulas kuat libu ake beli cukup ya wacan tas pragat ngaji pengajian bengikin ki balik sumbayang hajat rong rokaat salam toli maca solawat donga gusti kula kue suk pengen njaluk beras setontah rong tontah njaluk duit pirang juta toli pengen sedulur sing beli pernah dolan beli pernah kumpul sing adu-adu pada kumpul amin Allahumma wacan bu salawatnya telung atus telulas kau bengi dodok madep ngulon wacan insyaallah suki ki teka beras pirabai teka duit pirabai teka sedulur kumpul insyaallah wacan telung atus telulas beli ambekan bu teka beli beras ya bu teka beli duitnya teka beli bu pak sedulurnya kumpul beli pak kumpul selawat eh bu bener beli teka aku beras ya ya iya beli bobat kan kelawan solawat beras teka sedulur kumpul duit kum percaya beli bagian beli lu emong keder bong zaman kini dipai duit peluk jadi pak kuki ayu menggawe kok tak pai duit di burung sumbayang ning musola al-barkah kesim paling abot sumbayang apa bu subuh ora percaya subuh baik ana liane apa maning duhur apa maning asar apa maning ya, maghrib apa maning awes ada sumbayang maning wes iya wes toleh jadi pendem kon bosok lo ilu lo ana sing sumbayang kita ka duhure baik ya bu ya ana sing teka asare jadi kene ki Masjid Al-Barakah ki hebat tarane ai musola al-barakah ki ta musola atau tajuk sing duhure jamaah wajah kin-kin ana limalas asar ganti maning wajah maghrib sejen maning isya sejen maning tekang subuh lah kawong wong ana kang kaji bae karo anak rabi jadi sing paling abot sumbayang subuh oke lamona kuwune ya lamona kuwune kinti kira-kira periode arep dadi maning siap kaya ni kuwune ki ya siap mempelopori kaya kanta jamaah subuh di masjid ana sumbayang subuh di masjid se-Indonesia tak juga kosong al-barakah kone ya ni masjid kabeh yang digiringi wis diusah kuduning masjid kecuali memang parek karo masjid sing parek karo musola sing rada parek karo musola rada ado sendik kumpul ning musol musola albar insya Allah sing teka sing jamaah ber sumbayange jamaah kaya konen subuh abot sebabengan sing adane ya kaya mau kok untune wis kari lara ya bener bijenam golongan iku ya bisiti golongan iku
Bikariem bikasti golongan itu ya insya Allah bu. Melek mata nebai, mangap cangkeme toli merem, merem maning. Coba sing adane adik kula kok. Ya kan kok nginep ke bengi kula. Ya bu ya, nginep tenang baik. Pak Uwu titip Pak Uwu. Kon adan gini, ningkane ku mau adin adan gini. Kori yang mau adin gini, adan gini gini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enak li bu? Blenak juga. Enak linang. Nah, kau belajar nang ya, kang akil, kang inep ningkane gini nang. Ya, belajar lah, koma. Insya Allah nih kena enak-enak duhur, enak asar, enak sampai tekang subuh gak eh? Enak. Jare pikastine du jem kane tumben temanku ya karong lidir ka adan niku enak sapa kan je iya. Ana mau ka je kang akil ka je nginep. Tas kuntul priyen, les turu. Turu mani. Yung jare mau ka bener wong kene wong jaga pura ga yang ngantuk. Gimboten. Kadangkala jam loro tangi ke poko pengen lu merude apal wis geal tas muyu apa? Turu maning. Tas muyu kecewok dingin, Bu. La ilallah, tadi wong kene ki bener sumbah subuh lah asih sumbah yang abot ku bener tas muyu lah kasing cewok langsung turu maning. Bener temen. Berang romo. Tas muyu apa maning, Bu? Ya, lo angger bahaya cewok dingin ora. Tas kontol itu wudu. Kok pakuwune ki, pakuwu desa sumur adem arep nyalon dudu nyodok, tapi gawe program salat berjamaah subuh ning musala al dipai diruan. Mangkat li Bu. Tingeling. Empai eketanewu mangkat li Bu. Sijita loro pinter banget takoni duit sijita loro loro paya katanya bu mangkat bu sholat subuh wong sumur adem ya tempo dia dengna duit mangkat temenan bu ngaldina duitnya sepisan baik masya Allah. Wong sumur adem ayu-ayu doyan ngomong doyan gemuyu ternyata bener doyan tuh subuh turu awane turu tas ndeleng film awan kang letak ya beli esuk ka prakat kliwet kang letak ndeleng golongane ucil oh tuyul dan bakyul tas kuntulin ndeleng film India golongane anan di kopi tapki ayo ngono. Ning sinetrone ya anak maning, ning Indosiare anak maning. Daerah TV gini. Tas maghrib ki wong kene ki tas maghrib padha ngaji beli. Anake digiring kon ngaji, mbok bapane ngaji beli. Beli ngaji. La ilaha illallah. Kune njaluk rejeki sing akeh tapi beli lok ngaji priyen? Ana sing ngaji. Ya, tas ngaji, lho, jare dia kata anak digandeng, kepoko diulang ning lah. Laki ning ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Me. Nun lewo be temen ana wong ngaji kok. Ora lewo je. Kesenangannya mimi je lekas apa tukang bubur naik haji kesenangannya mimi lekas je anak jalanan sinetron golongannya kan kah duyung-duyung kah mermaid lu mermaid mungkin kuis si prien bakal kaya aku langsung prien sadaqallahul azim langsung ditutup si dabli pragate ku. Ya ora perangkat ning Jagapura akeh Bu. Sedina wong wadon bisa maca Yasin 41 Bu. Ngaldina
wong Jagapura wong sumur adem cemeng. Wong Jagapura maca Yasin Bu, unggal umah 41 mulane umah bagus-bagus Bu. Pengatan dipercaya engko melu balik karo kula. Tapi dorongan mobile kula Bu. Ning Jagapura umah bagus-bagus sebab maca Yasin setina 40. Pada maca Yasin Bu kula bakal liwat ka Bu, bakal liwat Kang rohokna kula ku ngontrol rohokna. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilayhi turja'un. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilayhi turja'un. Gelis beli Bu. Gelis. Kalau beli patang mulu siji. Mulanya Jagapura alhamdulillah umay bagus-bagus Bu. Umay bagus. Ya sing bagus sing lesak. Maca Yasin awal karo akhire bae si priben. Maca surat Waqiah awal karo akhire bae. Bu. Pak. Ning kene wong sing nuang haji akeh, jare Kang Haji Abdul Ghafur. Sapa ancak sing arep nuang haji? Sing liyane pada pengen nuang haji deh Bu. Temenan Bu. Pak, pengen nuang haji, Pak? Pengen, Pak? Iya. Yuk, barang-barang tunga, siap? Siap. Siap. Ayo, diangkat tangannya barang-barang tunga, Bu. Pak. Moga-moga kelawan ki barang-barang tunga kita bisa lunga haji. Amin. Amin Allahumma. Amin. Kada gampang daftaran ning Kang Haji Abdul. Oh. Siap? Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Poma, Bu ya, macane tas sumbayang Isya. Ya, bongatan bisa sumbayang hajat dingin toli maca dongakin Bu ya. Siap Bu. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Toli pom apa ya? Maca surat maca dongakin iki Pak. Aja anteng-anteng. Ya, peragat sumbayang aja Allahumma Allahumma aja. Alon-alon. Baik. Paham Pak ya? Ayo bismillahirrahmanirrahim. Toli pom Bu. Macane apal-apalan. Tuh. Anapa Bu? Anapa? Jam bini, jam pesuwen. Eh. Lo, dongan dau ping telu bae durung sabar. Pengene sepisan pindo mangkat haji. Ya sapa aku sing mangkat. Pira bayare wong lunga haji ku? Allahumma rong dina aja tuli mangkat, do. Sapa aku? Ana bele. Ndau bismillah ping telu bae ka. Kone kapan je dongane? La ilaha illallah. Maca surat Yasin maca beli Bu. Waqiah maca beli Bu. Ibrahim maca beli Bu. Surat Muhammad maca beli Bu. Surat Al-Muluk. Pantes beli mangkat-mangkat hajine. Wajang Bu aya wong Jagapura maca surat mulai Yasin diwaca setahun beli mangkat. Tahun keduane maca surat Waqiah. Beli mangkat maning maca surat Ibrahim, beli mangkat maning maca surat Muhammad, beli mangkat maning maca surat Al-Muluk, beli mangkat maning terakhir suwe-suwe pegel 30 juz diwaca kabeh. Mangkat akhire Bu alhamdulillah. Ku mangkatku tetep mang mangkat terakhir pamungkas dongane. Wis 30 juz diwaca Al-Qur'an kabeh surat 114 diwaca. Ana surat sing 115 surat tanah Bu. Mangkat di haji Bu. Nganggo surat tanah. Surat apa Bu? Ana ngomong surat tanah ke pelang aplong. Mangkat li. Haji li. Haji. Berarti nganggo surat tanah. Ya aja buru-buru. Maca Yasin dingin. Tonan alon alon. Jare Mbah Yai Imam Lirboyo niku maca selawat Ibrahim ping 11 ka Bu. Selawat Ibrahim yaiku Allahumma sholli ala Ibrahim wa Ali Ibrahim wa ala Ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad terus kama barok ta'ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidum niku selawat Ibrahim diwaca ping sawal insyaallah lunga haji amin Allahumma amin Allahumma amin. Maca niku selawat niku diantaranya hadirin
Para bapak, para ibu yang dimuliakan Allah. Salat niku termasuk perintah Allah dening Kanjeng Kanjeng Nabi ketika Isra Mi'raj lunga mana iku dipai siji amanat sing Gusti. Apa amanate? Salate pertama dipai ku Kanjeng Nabi 50 waktu, Bu. Sedina sewengi 24. Lamona dibagi loro 48, berarti masih kurang loro man. 50 waktu Kanjeng Nabi dipai ning Gusti Allah 50 waktu, enggal setengah jam azan sumbayang. Nembe mangan 30 kan azan maning, sumbayang maning. Lanjutaken mangan oleh 40 kan azan maning, lanjutaken maning sumbayang maning. Pegel beli Bu. Sing 5 waktu bae abot beli Bu. Niku 50 waktu. Ping sanga Kanjeng Nabi munggah dening ngadep Gusti Allah, ping sanga madep, setiap madep oli korting 5, akhirnya dadi 5 waktu. Dadi maghrib, isya, subuh, zuhur, asar. Niku dadi. Ning kene ki bakawulan puasa traweh kebek beli Bu. Sebelah kana ana tajuk beli Bu. Sebelah kana laka dadi musisi nek ini. Oke. Ning musala kene pirang rakaat Bu? Traweh pirang rakaat? Rompuluh Bu. 23 karo witir Bu. Nggih. 23 rakaat karo witir, gelis tak suwe Bu, gelis Bu. Ning jaga pura Bu, ana tajuk imame masih nom kaya dikulak. Ana sebelah kanane tua, sebelah kanane maning peyot Bu. Lho, ngimami masya Allah hebat Bu. Ki sumbayang kenene ki golongan 45 menit, sing nom 20 menit paling suwe, sing rada tua kan 40 menit atau 35 menit. Milih ndi Bu? Milih sing nacak. Apa iya? Berarti kini usul kone ning kene ki ganti kono imame. Trawe bae kono. Ngimami trawe Bu, masya Allah ning jaga pura sing nom ngimami trawe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin waddallin. Amin. Gelis Bu, beradab-beradab. Maca surat Bu, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Kurang ajar je imam. Suwe ta, suwe Bu. Maca surat Yasin Bu. Jadi sing nome bener mam. Kita ngopi dingin. Sing nome makmum ngopi ngeteh ngudut. Sing tuane lah jeng dodok be dingin. Kita aja wis tua, pegel ngateke. Gimboten? Masya Allah diwaca Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Kurang ajar deh imam. Orang main wuru maning. Bukatan kaji surat Yasin. Beli wuru aja mung ayat pertama yang baik. Loh, iya tak boleh. Masya Allah gelis ya. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aduh biwasti. Birokaya bijenap. Lo, ya, bikarimah golongan itu, bisiti, bisuniti golongan itu, wis tua tua, jare mau kamilih, imame sing nom, imame nom ki cepet ngebut ki, makmume tua tua protes bleh, lo jare mau milih sing nom, angel wong kene ku ya, kaken nginum banyak sumur tak kayan. Ndau oli patang salaman ruku mangko dingin mam. Apa ji Bu? Lamona jawab apa? Mam encoke kita kumat mam encok. Remateke kita kumat mam. Asam urate tingeling mam. Ngebut bae Allahu Akbar sami Allahu liman hamida Allahu Akbar. Ngebut bae. Sing nom ya ayu bae sing nom. Sing tua. Go. Ya iya.
Ana bikaji gawa putune jengking bae bu ditangi-tangi dawali patang salaman bu. Jengking bae makmum ki sing bok tuane ki. Jare putune bok bok tangi bok ora tangi-tangi bu. Sampai paragat subhanal malikil quddus bok ragat citrawe di tangan nabu masya Allah sejadah kebek kolok bu. Sejadah kebek kolok masih pun gak masih gelogok dia masih masih analuwian bok kenapa jembok iku kolok gelogok kabeh arane wong tua masya Allah saking senengnya dina pertama traweh dina kedua traweh kunku buka puasane mau ke apa jembok enok menengah baik mbok mau ke takjilku jembangan kolok orake orapa pira simbok mangane orake rong mangkok jenok tas kuntoli mangane mangan jangan asem semangkok segae sepiring lawe ya nemen beli kuno tua tau tua aku nih do yang tamangan kuno masya Allah niku diantarane sholat niki termasuk salah satu syariat kanjeng nabi sing pertama yang kemudian diwajibkan pada umat kanjeng ning kanak-kanak sumbayang bu ning Jogja ki bu anak sing sumbayangnya cuma dina Jumat bae bu anak ning sebelah komplek telu pondok pesantren Pandan Aran Jumat bae bu anak sing sumbayang mung ping telu sedina sewengi anak ning kene ping pira sedina sewengi bu ping li li alhamdulillah ning kene anak pengantin baru ngajine mau kah beli karuan sing awit cilik waya gede masya Allah kawinan toli wong lanang dadi imam wong wadon dadi makmum tapi wong kanak-kanak masih jen bu wong kene mah insya Allah fasih fasih diwulang kang kaji Abdul diwulang ku fasih ya Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nggih. Ari wong kanak ka wong Jogja, wong Solo, laka sing kaya kun ku ngajine. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dudu ngain tapi dudu ain tapi ngain. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Diajar rewel. Mengkonon-mengkonon gak sing penting ngalah sing penting ngalah ngalamin ngah ngaji lu wong kene mah insyaallah fasih-fasih wong Jawa Barat mah wong kanak-kanak kabu kaya kun wong Jogja wong Solo ngaji kudu waya maca surat bu ya ke sing lanange maca surat bismillahirrahmanirrahim Alam taru kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yajengal nah apal wong kene alam yajengal apa kon sing jengal ko sebab mahu kabu kudune ain lamun wong kene alam ya jal wong Jogja kana mah alam ya jengal la ilaha illallah bagen boleh mantu kaya kun go insyaallah enggak dina ka bu panganten anyar bu 40 dina ku maca surat kun bae alam ya jengal bagen mulane belajar ngaji ning kene ki melalui musola al barakah ngaji ning kene diwulang ning kang Haji Abdul karo keluargane karo sindiane diwulang ning kene supaya bisa ngaji aja sampai kaya mau ngaji ne bahaya go wong ngaji ka ana sing oli roh ana sing oli laknat masya bu wong kene wong wadon ku dihormati beli bu anakin nurut ning wong lanang tani wong wadon nurute wong lanang tani wong wadon bu nurute ning wong
lanangnya mendi bae wong lanangnya kerja ora elok nyebak anak lanang sama sekali konon nyebak anak ki dilok konon bu wong lanangku teka-teka cek duite wis kloyong anak bu nangis bu larang bu apa beli uru konon bu kune lanang ta lanang kune seneng gawene bae konon. Mulane Kanjeng Nabi dengan peringatan Maulid Nabi niki Kanjeng Nabi kula ngelingaken datang sumur adem kibu Gusti Allah merintah Kanjeng Nabi niku wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin niku rahmatan niku termasuk diartiaken apa diartiaken akhlak sing mulia. Kanjeng Nabi niku jadi teladan, jadi contoh dengan akhlak yang mulia. Karo wong sapa baik abu, masya Allah, jahit, ngesol sendal deak, kadang masak deak. Lu ngelambeni anake, ngelus anake, mulang anake, tolin dodok bareng, mangan bareng. Ning berjanji kabu. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam syadid al-hayai wa tawadu'i yakhsifun a'lahu lu yakhsifun a'lahu wa yarqahu thawbahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin saniyah niku bu Kanjeng Nabi niku wong sing akeh banget isine. Lho, syadidul hayai wa tawadu, sing tawadu masya Allah. Blilok kanda kesombongan, Bu. Blilok kanda kebagusan Kanjeng Nabi. Yakhsifuna lahu sing ngesol sendale dewek. Wer kaung tobau sing ngumbah sing jahit atau ngumbak lambine dewek. Wa yahlubu syatahu mangani wedhus deyak ngangon wedhus deyak wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariyah ning kono ku dijelasaken Kanjeng Nabi seneng mlaku karo orang darang dak seneng fakir miskin dipareki didola ora wong sugi ba bae go Kanjeng Nabi niku ngormati wong wadon ditangleti ditakoni ning sahabat Kanjeng Nabi siapa sing kudu dihormati? Ummuka, ibu, ibumu. Tulis siapa maning Kanjeng Nabi? Ummuka, ibumu maning. Siapa maning Kanjeng Nabi? Ummuka, ibumu maning. Tulis dawu siapa maning Kanjeng Nabi? Tsumma abu. Nembe bapane disebutakan cuma sepi. Tapi ibu ping telu niku Kanjeng Nabi mulia akan derajat wong wadon tinimbang wong lah. Alhamdulillah niku. Mulane kah ning kosidahan ka anak Bu ya? Apal beli Bu? Kosidahane Bu. Wes, kayakin ya Bu ya. Tak ulang dingin Bu ya. Ibu, engkaulah wanita yang mulia. Apal beli Bu? Apal beli? Beli apal Bu? Rone apa sih golane? Gepoi mujair. Rangda anyaran, rangda araban. Masya Allah. Lo ini lo komplain dok. Cilik-cilik wis apal kaya kun, prian. Ora apal-apalah dan kosidahan selawatan gaya mbun. Mulane kirongokna wong lanang, wong wadon ya. Ki yang berberu kaya kun. Ibu, engkaulah wanita yang mulia derajatmu tiga tingkat dibanding ayah kau mengandung melahirkan menyusui mengandung lagi melahirkan menyusui mengandung lagi melahirkan menyusui meteng lahiran nyusoni doyan teman bapakku lah bu ping 6 nyanyi lagu kunku bu mulanya anaknya 6 bu lanang telu wadon telu kula sing pertama bu jadi lamun ning kene ki pengen duwe anak ake nyanyi ya kunku sing ah kau mengandung
melahirkan, menyusui, mengandung, melah, melu. Enak tapi enak, Bu. Uang duit enak, enak tapi enak. Enak sih ya. Masya Allah. Hadirin wal hadirat, hadirin ya Allah wa iyyakum. Niki sampun dalu. Muludan bakal wong dermayu kula kelingan ake-ake wong dermayu meneki lah kak sing seneng jalan-jalan ke boya. Wong kene jalan-jalan ribu bakal mulut bu. Ahi pada baik. Menek naki pada baik. Jaga pura kabu dua anak cilik sore-sore jalan-jalan kayang kloyong beli karuan kabu. Kadang bapane, kadang mboke, kadang telu-teluane dijak. Beli karu-karuan sore kok balik kapan maghrib di ngajari ya kok kayak kun jalan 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 jarane apa muludan gining kecamatan ana wong pada dagangan akeh ning kana ana unjungan kone tanggal bengi rolase mana panjang jimat ning kesepuan rebutan segala-gala ning kana prakat rebutan olie beli dompet sendal. Mending hilang taslehan. Lu ning kene ki pada ziarah beli wong tuane. Ziarah beli. Ziarah mana-mana. Lu Madura Bali lakala. Duit dicelengi kanggo ziarah Madura Bali ziarah ta jalan-jalan. Lu selama ziarah sembayang bener beli. Ayo, ngakua. Bu, jamaah rombongan dari Sumur Adem kumpul langsung ke masola atau ke masjid untuk melaksanakan sholat jamaah takdim. Yo siap, liurwa klinting tak kasih ji, klinting tak kasih ji. Kegulat apa bu kuno? Anas sing kegulat kopi, kegulat jabur, kegulat obat, kegulat segala-gala. Sumbayang jamaah separoh galaka. Wayapan mangkat, ya mangkat tapi munggah abis sumbayang beli kuno separoh. Jare ziaro, ziaroku wajib tak sunnah bu. Sun, sumbayang wajib li bu. Weru kabeh ya. Wong kene wong kana weru kabeh sumbayang wah. Tapi ngelakoni li bu. Eh? Ngelakoni sing biasa mah, sing beli. Ari ki yang la ilaha in. Niku lho bu. Mulut dan ning jaga pura blining sumur adem ternyata pada bae andon jalan jalan luru gena unjungan anane kemidi segala gala jaburan ditukoni siap nabai duit cing ah cing akeh anak meriang balik-balik tambah akeh beli duite mulane gak kaya kun kubu ngartek nam mulut dan aja asal mulu ko oh. Tadi mulut dan ku sebenernya beli ben eh muludanku sebenarnya ben maca berjanji ngurip-nguripaken berjanji sholawatan toli ditambahi tahlil kang gondongakna pendiri sing ngadegaken sing gagas musola albar albarkah karo keluargane sampean kabeh kumpul sing ra apa sing kompak mene kun ma pada jalan-jalan ngentona duit ngentona bensin gawe anak sakit. Kita mboten. Mulane ga sing bener bakal ngerteni muludanku. Aran muludan niku dudu jalan-jalan konon. Ayo. Sing kompak ya. Ana sing ngantuk karo mangabah. Saking akeh wong siji ndodo kursine papat. Sing arep kanggo slonjoran. Kiwe tengene kanggo benae tangan cuan lonjore mlompong ya eman lamunan nom tara papa sing tua ki mayan mayan aran muludan niku dudu jalan uga niate dudu rebutan ja tapi hakikat kita muludan ngurip-ngurip syariat pengen no
no wong sumur adem kaya kodok di kaya kodok jenak bae kaya deh nandur klengkeng cukule kilayu du bagena wong dermayu sumur adem mboke dengkeng dengkeng anake ayu ayu enak bae je mboke dengkeng dengkeng ya iya belum nandur klengkeng cukule kilayu wong wadon dermayu bagena dengkeng dengkeng mboke anake ayu alhamdulillah bagian dengkeng ngono bagian si alhamdulillah anak ayu je bagian mboke dengkeng ke bagian ngono anak ayu alhamdulillah mboke dengkeng ya ari wong mah bener lagi meteng yandeng mlaku emang ngono dulu bu eh ningkana Jagapura anak pencalonan DPR bu wonge beli pernah katon sumbayang mulane ning kene iki diurip-urip sumbayang jamaah ningkana pengen nyalon DPR nyalon bupati masyaallah dadak belajar sarungan bu kubal gede ning kene iki bu mangkat masjid mangkat tajuk sumbayang dad ngadep ning ngarepe sof ngarepe masjid ya itu sumbayang teman. Imam pas ning gule imam ngadep digeser-geser-geser-geser mundur kebek geser-geser-geser mundur maning kebek akhirnya bareng karo gula golongan ini bocah-bocah kan nah. Bareng-bareng akhirnya ku sofeku ningguriya cilik-cilik maning dolanan bae guyunan bae takbir bu masya Allah takbir beli bisa ya Allahu Akbar ku baturnya ke kesawut ya salah orang takbir ya singben bener Allahu Akbar takbir sing bener Masya Allah sumbayang bu calon pun ku sumbayang rokaat pertama tangis si rokaat pertama melorot sarungnya bu melorot diunggahkan tekang wentis munggah sarung rokaat kedua ngadek tangis si rokaat kedua melorot maning bu diunggahkan tekang dengkul sujud rokaat ketiga bu munggah tangis si rokaat ketiga nih rokaat keempat masya Allah melorot maning bu diunggahkan tekan pupu sarungnya bu tuh lekas lekas berubah lekas lekas iku bu sujud bu sujud wong mau ke rokaat terakhir sujud ya gue cek sepono kudu dolanan lu bu dolanan kayak aku bu ilang ilang bu dolanan bu ngilang ilang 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 lo ilo ilo mo calon DPR calon bupati masya Allah sumbayan sujud rokaat kepapat bu enak anak-anak bayi wong zaman sekin bengen mau wong zaman bengen malakas yang kayak aku sumbayan calon bupati calon DPR masya Allah sumbayan gawa salak loro bu salak loro boleh di siji jelah ilmu gedang yang lonjer konon la ilah ilmu anak bocah cilik bu uruan bahaya si anak bocah cilik sumbayang gawa terpel gawa karet kanggo apa jenang terpeli cecek beli uruan cukup biting bu disodok wayan jerit waduh ora tuh jerit kaget mula nih belajar sarungan nih us nih kia kun mas sarungan belajarnya nih tukang orang-orang tukang burger beli-beli tenang bae. Anak tukang burger e wong Lombok, Bu. Mau kasih melu kula ka, Bu. Aduh-aduh sing Lombok, Bu, melu ngaji. Alhamdulillah. Niku lho, Bu. Di antarane salat niku amanat sing Gusti Allah nomor 1 Kanjeng Nabi nglakoni toli Kanjeng Nabi niku sewise salat bisane salat kelawan belajar belajare wis tua berarti priyen ngajie priyen belajare melu ngaji kuping ning kene ki anak beli ngaji kuping ki mboten teka beli percaya golongan lamun teka gak gawe ribut gawe lewo kang ngaji kayaan ngobrol deyak bae nggih mboten ngaku beli lu
Ningkana tak katisen kayaknya, ningkana sih ngomong baik, ningkana mah katisen lah sebelah kanan. Alhamdulillah. Para hadirin wal hadirat hadani Allah wa iyyakum. Niki waktu nempun dalu. Nggih. Dados kesimpulannya mekaten, Bu. Pak. Aja ndeleng manusia niku ndeleng wong niku sing dohire ba baik. Kayakin lagi anak kasus pamane Ahok wong Cina duduk Islam. Ngomong kayakan ya jurna baik kayakan koga ana bagiane. Kita berusaha ninggalakan pekerjaan melu demo. Melu dewek. Melu demo berusaha dodok ning kene doa bersama moga-moga apa Indonesia tetap bersatu toli sing ngomong kaya kun sing menghina Al-Qur'an lamun bener-bener menghina Al-Qur'an oli hukuman sing Allah lan oli hukuman sing masyarakat rakyat Indo dengan perantara adanya pengadilan dan poli wis serahna ning kana beli usah demo demo donga bae wis karena durung tentu wong Cina ga iku wong sing nyengiti Islam karena wong Cina ga ake sing Islam kita wong Jawa sing bisa Islam sing manjing Islam bahkan sing Islam sing jamane ning jero weteng iku sing gawa wali songo durung tentu sumbayang jejeg limang wak tadi berusaha ngece berusaha ngandak na wong cukup ngaca kita ki sumbayang e bener tadu ayo jamaah ning musola albar ngaji ning musola albar temenan beli awas titip adik ulang kau sini tening kene bakal beli ngaji beli jamaah ning kene berarti pada beli karo Ahok Ahok belok ngaji, belok sumbayang, jamaah belok. Berarti pada beli. Mulane aja belok ngece wong. Sing penting deleng awake dek. Wis bagus tadu. Sumbayange bener tadu. Jamaah durung bae sing mamulak. Ayo mangga bareng-bareng diurip-urip ngaji ning sumur adem toli anak-anak kanek ibu ya mangga sing pengen titip teng pesantrene kula teng Jagapura mangga bokatan si iya anak sing yatim ki mangga kone tak gratisaken sing yatim ta anak yatim kene ake alhamdulillah bocah yatim aja nakal adate bocah yatim kuna adate bu ya ibadan lho mangga pokatan pengen kula alhamdulillah diamanati Gusti Allah kuniku pesantren abot bu ngibatan abot kanggo nerusakan Kang Haji Abdul niki berarti kudu mondok bakal beli mondok bisa beli ngaji bisa beli ngimami angel ngibatan kira-kira sekolah oli mondok oli pada be telung taune sekolah bae telung taun oli ye cuma ijazah karo pelajaran seko tapi telung taun mondok karo sekolah oli lo oli ngajine o ngerti ilmu agama nger sekolahe o ijazah sekolahe o dadi loro-lorone o niku lho mulane mangga sing duwe anak ayu bareng-bareng donga tas maghrib maca surat al-fatihah donga na anake moga-moga di pondok na kerasan gelem niku lho ning kene diwulang dingin ngaji tamat SD mangga dititipakan teng kula pamane mangga mereka atau teng mersepai kula teng gedongan mangga teng kempek mangga tadi bokatan sing adus kalian teng lirboyo mangga anaknya pada mondok li bu ning pondok mertua bu ning pondok mertua anak laka sing mondok dong kira-kira putu nemon insya
Alhamdulillah wong sumur andem pada kuat ngaji, seneng ngaji. Muga-mugi adalu niki angsal berkah ngaji, angsal karomah ngaji lan syafaate kanjeng. Syafaate kanjeng. Amin. Allahumma ya rabbal. Kene lampu silok iki kanggo pancen kanggo direkam ya. Jadi ini akeh sing keder kula. Bun, mau wong Cina iku bisa merayakan atau melu seneng jaburi wong marhabanan. Ning Mesir ana wong Yahudi laki rabi duwe tangga sugih dikaruan setiap tahun bulan mulud, hartae dintokna, zakate dintokna, kanggo apa? Kanggo mulud dan seneng ning kanjeng Nabi, jaminane sugih ning dunyane, jaminane manjing suarga. Malaikat mubeng ning genah ning umay sing maca solawat. Tadi maca solawat kader cangkem tuku beli. Gimaten? Maca solawat abot tak beli. Lamun lunga mana ning karaokean bayar tak beli. Pegel tak beli. Tapi do. Doyan. Iya tak beli. Mulane aja ilok sing warna-warna cukup melu kanjeng Nabi, solawat ning kanjeng Nabi. Wong Madura tua adus keringet gal dina, adus keringet balik sing pasar gendong cepon, balik sing pasar mampir ning masjid, jukuti godong karo maca solawat sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Barang wong wajan sumur adem laki ne beli balik. Alhamdulillah laki beli duit. Alhamdulillah akhirnya gawe sambel nulek sallallahu ala Muhammad karo pitak denggol metu kabeh. Gita mboten lu. Tapi ayo maca solawat wong tua Madura kan maca solawat, jukuti godong galdina adus keringet jamane beduk, jagat beduk. Akhirnya ketika mati kuburannya mamboa subhan niku lho. Mulane aja nganggep remeh solawat. Solawat iku termasuk salah satu ungkapan kita seneng kanjeng. Pun aja kata-kata niki pun dalu pun jam kali welas niki mawon sing saged kula sampeaken. Muga-mugi wonten manfaate kangge kula khususe kangge panjenengan ingkang sampun niat saking riya memperingati Maulid Nabi. Muga-muga diganjar dibalas dari Allah dengan ganjaran oleh syafaat kanjeng Nabi fid dini wa dunya hatal akhirah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wal afu minkum ihdinas siratal mustaqim wallahul muwafiq ila aqwamit tariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dzukrina wa maulana Muhammad. Wa sallim wa radallahu tabaraka wa ta'ala kulli ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azimi sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il akhiratil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka bi hurmati hadzal nabiyyil karim an tarzuqana ya Allah imanan kamilan sabitan tubashiru qulubana wa yaqinan shadiqan hatta 'alama annahu la yusibuna illa ma katabtana 'alaihi wa 'ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa lisanan dzakira wa waladan shaliha wa badanan 'alal bala'i sabira wa umran tawila wa ajran azima wa sabran jamila wa rizqan wasi'a ya Allah wa halalan tayyiba wa taubatan nasuha wa tijaratan lan tabur ya nura nur ya alima ma fis sudur akhrijna wa jami'al muslimina minadh dhulumati ilan nur
tawaffana muslim lahik nabi salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah alayna abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabal ni'mah wa abwabal quwa wa abwabal sihha wa abwabal jannah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah. Wasrif anna bihaqqil Qur'anil azim wa nabiyikal karim syarrad dunya wa syarrul akhirah. Ghafarallahu lana wa iyyam birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tuballighuna bi hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyika ali afdhalus salatu wassalam fi lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu innaka raufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal Alamin. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin bi barakatil Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.